Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mula bukane ora ana, bali ora ana. Kawitane ora ana, bali ora ana. Sampun kondur ing kasedan jati Bapa Ki Anom Surata. Katimbalan ing pengayomanipun Gusti Kang Maha Widiwesa kala wingi ari Kemis Pon tanggal 23 Oktober 2020 ing Timasan Surakarta Hadiningrat kapitung yuswa 77 taun. Kula sak kulawarga nderek bela sungkawa kanthi puji donga mugi arwah sukmanipun jatinipun Ki Anom Surata kapapanaken ing swarga langgeng. Mring Gusti Kang Maha Gesang rahayu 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 satuhu. Amin.